Wani. Dotan jelitringi pin. Wong loro iki cangkeme kok kan omong kok. Men saanake. Men saanake kok kan nantang wong lho. Aku wis sabar-sabar lho jane. Wis tak omongi. Ning videoku kuwi nek kabeh to wisan. Wis tak omongi kaya ngono to. Ora ndelok to videoku ngomongne apa ora ndelok to. Sing penting iki napani kenekan apa urung. Darani aku ora wani kabeh lho kuwi. Iku wong loro kuwi tapak asma ngono lho. Wong loro kuwi men saanake lho kon tapak asma kuwi. Ngene iki lho ritak. Tandha tangan lho wong loro kuwi. Wis nampa purung surat KJBRX wong loro kuwi. Men saanake cus tikus kuwi. Men tempik sabar-sabari panggahkan biyen panggah kaya ngono ae. Gawe ontran-ontran lek kowe wani ngetokne surat KJBRX ngene iki. Iki tapak asma ngene iki lho. 10.000 ngene iki lho. Iki contonen iki. Contonen. Iso apa ora? Iso apa ora? Garek ngomong iso ora ora kaya suwimen. Nampa ngenekan apa urung KJBRX lho. Lho. Nampa apa urung? Lek urung njaluk Andi Jabrik, kowe njaluk. Iki piye suratku ngono aja mek nantangi wong. Wong iki sing penting iki lho. Metu. Lah tek kowe wis metu tek urung metu blas kok. Kowe jan piye lho? Ketok lek ra wani wong loro kuwi ora wani wong loro kuwi. Wong loro wis ora wani lho tek kowe wis metu kok. Aku ra kok kan omong kaya kowe kok. Ngisin-ngisini rombongan gilani ngali kono wong loro nyepet-nyepeti moto.